Mas Sunogo.
Kaya nyambut gawe mas, nyambut gawe, nyambut gawe, kok tulisan, nyambut gawe satu, nyambut gawe, siapa sih ngomong? Aku, nyambut gawe, ayo, siapa sih ngomong tulisan? Jangan ngomong tulisan, yo. Anak-anak bukulmu apa? Enak jadi. Kak Lora kalau aku mau mari salah satu lah mau melayu no anjang bisa naik mas bisa toh marun dan salto kayak aku mau iya kok kene runo kok kuno rene kok kene runo penculik tadi berhasil kok kono rene penculik aku teko kene menculik blok papine Jepang lawan awaknya doser bisa tagak satu temen dah kayak aku satu kan bisa tagak iya kan aku bisa tagak ngurung guyu salto yo mang ya wis santai iki kok gak dikek salto lho biasa dikek salto ayam salto daging biasa iku ngono salto blok-blok apa salto aku kuatir aku mau mulai sih lah biasa wong ya teko kono sing nanggep iki teko kono lah kuatir goblok nek mulai gawani kerupuk kok tidak cara kayak ini kok lah kok aku ngawur ini acara Pak Dedi dulu Pak Dedi kok Pak Dedi iyo nama Pak Dedi sudah Mu Adi oh Pak Mu Adi Pak Mu Adi itu gak ada lagu di Mu Adi itu ya kan ini bapakmu Adi kalau ono kesuwur wong iki grapyak bayo petuk wong lah mesti golek kewetek aja dicoba-coba mending kok gak teh opo nek kata dhewe bojone lho tapi yo sing nek petuk awak dhewe lha apa cuk penyenane yo ngono yo mampir omah ojo lali meneh gede temen tak enakno bapakku Adi mang kok enakno meneh nek awakmu macak dateng tak mawe bisa wae request yo apa gale macak elek goblok gale Adi wis wong napa lho iki kok jare sampean jare wong tuwa kok ganteng kalau ngomong yo awakmu wis salto menghibur masyarakat kene desa Baudan mau wetuk pancet ae batin wong kene iki yo ora iku operasi ora apa-apa wong kene iki senengane jaranan bantengan penonton full guyub rukun sing godhong ngelumpuk ngono 1 2 3 4 ngene iki keber apa kakek Mas no
koncone dhewe. Koncone dhewe. Gubernur. Kok Pak Dedi. Pak Dedi. Woi, Dedi Bajul Putih. Iya. Tai. Iku biyen mlebu TV ku. Lapo? Orang pinggiran. Menghibur. Awakmu tak salto. Yo, aku tak nyanyi. Lho kan iso nyanyi ta? Nyanyi. Temen kon iki. Lho, kabeh ku gak oleh nelongso. Oleh tolong. Ono lagune. Coba do nelongso jamane rekoso. Oh, sapa sing ana bui? Sapa sing ora beli? Sapa ngomong? Akas rek ya sini kira tanggapan dibayar dhisik yo ngene yo. Bayaran tek. Ngomong. Oke, tangan Pak tutup kene. Ayo. Kasih omongan jo aku, Mas. Kasih tak tebus nang jo ngono, Mas. Motor. Goyangan coba do nelongso jamane tabono rek. Kalau tak buat naga, tabuan. Oh nyanyi, malah nyanyi. Misalnya nabi, berarti aku udah joget, joget. Coba do nelongso jamane rekoso. Urip joget. Lapo kaya wong ayanen. Lahir pakai uang. joget emang coba Kudu ketak sopo. Joget sing leko. slow. Oke. Slow motion. Coba do nelongso jamane rekoso. Kok ketemuan goblok. La ilaha illallah. Bangun berdua sampai. Tak ada nama aku. Aku kecekene yo. Aku ke sekolah. Halo, nangis. Amin, muga-muga pendapat menang. Amin, muga-muga nomor kendak temen. Joget sing enak, besok ini disawek goblok. Joget. Aku ya. Coba do nelongso jamane rekoso. Mas, balik tawuran Mas, wis. Balik tawuran. Oh, wis goblok. Joget sampe nang lakon dijo-dijo. Tabane rock and roll lek. Tabane rock and roll. Lah terus awakmu iso benerno ta? Deh. Iso benerno. Iso. Kon iso lah sing enak. Oh, Sing alim. alim. Opo iki? Lagu barat. Lagu barat. Iso. Iso. Lagu barat kok sampe kidul. Iso lagu barat nek ngawur temen lho. Yo, ayo. Tak tugu. Lagu barat.
goblok. Ini kan ngomong lagu anak kecil. Aku tahu dari penyanyi. Gitu loh. Ya, selalu sampai dorong ini. Kau manggil isu tak kandani ya. Wes oleh pasien ini. Iya, oleh pasien bang Pak Purnomo gak kuat pindah yang nopan. Iya. Baru udah punya pasar mama nak kayak rawat tuh gede lah. Lampu penceng goblok. Kakek gua. Nyanyi sing nyanyi. Yo, kilo. Delok sing delok iki wake yang wedok-wedok. Akeh ibu-ibu. Iya, lagu ibu. Sing nanggap lagu ibu ge. Tak nyanyekno bukan ora sawer tak cetet tambangan anak. Nanti sing nanggap. Padi. Oh, menengah. Kayak men sawer tak cegat sampe nang kono wae. Aku ini semuanya nyawer ya. Kita nono. Tak sawer meneh kerupuk tak cegat nang kono. Ayo, gak nyawer tetap banget tak robonon. Duh. Cagake. So, tenan. Alhamdulillah. Semoga barokah. Terakhir sih. Iki terakhir sih. Iya bajane kerupuk e. Alhamdulillah. Masih wong iki bakul kerupuk iso nyenengno masyarakat kene. Alhamdulillah. Terus kok nyenengno. Apa panitia kompak rukun lho panitia plek Plek. plek Lagi. Ayo, salam ono kabeh sampe nontone. Boko kene. Pat. Salami koncone kamu. Salam ono konco kabeh. Allahu Akbar. Ayo. sabuk puter Hancuri tadi. Lapo? Ini ada foto salaman kok nih. Aku dotek mas. Lapo jajal ngosek. Aku buka lah. Wis alhamdulillah. Pak, iya Pak Diki ya. Senajan wonge bangun romo. Wonge iki ayem tentrem. Iso nyenengno masyarakat kene. Alhamdulillah. Senajan gak iso sodako duwe. Iso sodako nanggap jaranan nyenengno masyarakat kene. Alhamdulillah. Muga-muga rezekine Pak Di muga-muga akeh. Amin. Sehat walafiat. Amin. Umure dawa. Amin. Iso nanggap jalanan maneh. Amin. Ini kan kancane dhewe akeh. Nang kene ya padha ketuae jalanan. Ayo diceluk kancane awak dhewe. Oh ayo. Padha ketua jalanane. Dadi ayo sing rukun. Rukun berarti ya. Panggilan Cak Binung. Nung Binung. Kira Nung. Benua Asia. Panggilan saudara Cak Binung. Ayo. Sini perlu tak Binung? Perlu gak? Ayo benua Asia. Cak Binung. Marco. Pucanya.
sampean. Ya. Tapi temenan. Besokku. Temen. Carane dulu dhewe pikiran bapak supaya hadi. Nekakno arek-arek. Khususnya nekakno sampean barang. Dadi aku terus sebenarnya sampean kudu gano. Kudu gano. So. Loh, aku gelem gano pokoke kudu bisa jawab bagianku. Ayo sama wedi. Ayo yo, bisa jawab bagianku. Aku gano. Yo, kita lo pertanyaan, maju. Ini tolong pertanyaan, tapi jawabannya siji podo. Ya lah. Oke. Pertanyaan pertama. Apa sebabnya wong kecemplung sumur mati? Yo keleleh sih. Pertanyaan kedua. Apa sebabnya wong goreng tempe gosong? Pertanyaan ketiga. Apa sebabnya ibu-ibu itu meteng? Jasa. Jawabannya siji. Jawabannya siji. Kelelep. Lah iso, masa kok ibu-ibu hamil itu kelelep? Oh, kok kakimu ah. Kesetrum. Masa goreng tempe gosong kesetrum. Kemantengan. Masa wong kelelep kecemplung sumur iku mati mergo kematangan. Katok wis katok. Rumono yo. Jawaban pertama. Apa sebabnya wong nyemplung sumur mati? Sebabnya apa? Kesuwen ngentase. Pertanyaan kedua. Apa sebabnya wong goreng tempe gosong? Ketek genine. Kesuwen ngentase. Pertanyaan ketiga, iki apa ibu-ibu ini kok hamil? Kesuwen kasih. Mana bisa dikasih? Celuk tas, gak mentok. Jadi biri kono. Ya berarti gak bisa loh ya. Gak bisa. Ini takut jadi bikin. Aku suruh ya. Wis ya ndonga ae. Wis muga-muga rezekine akeh. Ayo bojone sayang. Aku lho sing ngomong lho ya. Panitia lho ya. Karang Taruna iki. Ulang tahun ibu ya. Diisi telu sayang. Rada masuk akal. Ayo, apa lu?
แล้วบอกโอเคโอ้ต้องบอกกูแล้วAlhamdulillah pada sebelum Alhamdulillah iki mangan karai tasakuran Bapak Muadi muga-muga rezekine akeh sehat walafiat dagangane laris manis amin dikai umur dawa amin muga-muga masyarakat kene Mbah niki seger waras amin dikai rezeki akeh panene oleh akeh amin muga-muga iku mang kancane dhewe gak bisa sepane tapi iso ngicipi tapi kan oleh akeh alhamdulillah iku mang kancane dhewe ulang tahun Mas Benu padha Benu tak keno cara keno Benu Benu iki kancane jake acare isih akeh yo ana paribasan apa sob krepe gedang godhone lo iki tak bongko alah kita padha krasa didongakno Jaya Wijayanti marga budaya tetep jaya pukul Mas Ki awas lho ki.